Sasampunipun putra kelawan putri pun rawati Bapak Kyai. Nggih. Kula dipun utus Kyai Juruwentani, Nyai Juruwentani, Kyai Gladak, Nyai Gladak, Kyai Klebut, Nyai Klebut, Kyai Klepu Dewandaru, Ki Jaka Tarub, Nyi Jaka Tarub, Ki Sultan Pajang Pasisiran Tali Rasa. Putra kelawan putri pun rawati Bapak Kyai. Kula terang pun utus Mbok Miskinem tiyang sakeluarga badhe anupadi putra kelawan putri. Kula boyong wonten papan dedaringanipun Mbok Miskinem tiyang sakeluarga. Adat burampe panebusipun kula betakaken sumangga dhateng Bapak Kyai. Kula aturi maosaken kalimah donga mugi-muga putra kelawan putri lampahe saged rancak wilujeng. Amin. Amin. Ananging putra kelawan putri lampahipun mawi gendhing prak gedaprak gamelan lokananta pendhita watak sanga dewa tigang dasa widodari seketi kurang saiji. Jangkepe penganten putri nyuwun donga berkahipun dhateng Bapak Kyai, Pak. Nggih, kula tampi matur putra kekalih benjang-enjang mugi-mugi saged kaparingan sae wilujeng salajengipun. Salajengipun menika panjenengan pun tani rengganing pun panebusan ingkang putra kula tampi matur nuwun mugi-mugi amal saya dhateng Ibu Miskirah saged pinanggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggenipun bebrayan enggal putra kekalih saged manggih ayom tentrem ing salajengipun. Salajengipun panjenengan bidal menika nyuwun bantuan menika gamelan lokananta ingkang mungel boten ngawang-awang kula suwunaken dhateng Mas ingkang ngasta tip mangke monggo pangarakipun ingkang putra kula sumanggaaken saben cekap. Mekaten panunipun monggo sasipun dereng sing bidal monggo sami sareng sang Gusti Allah mugi-mugi lampah jenengan ing salajengipun saged kapan wilujeng. Ila beriti sapakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. Sasampunipun dipun wasaken donga sedaya Bapak para lenggah lan ugi Bapak Kyai nyuwun tambahing pangestu lampah kula saking mriki dugi papan dedaringanipun Mbok Miskirah.